Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wa qalu dawe Gusti dawe apa ngarang habis wa ya rabbi bil ikhlasi khallit qulubana wa ya rabbi Gusti Allah pangeran kula bil ikhlasi lantaran ikhlas khallis mugi ngikhlasaken jenengan kemurnekaken jenengan nek ikhlas nemurna kulubana karo ati kita Gusti lisan pare ati kita dadi ati sing ikhlas bersih ikhlas bersih minas syirik sama syirik so kecampuran-kecampuran wal isan lan maksiat-maksiat ya kenakalan-kenakalan maksiat hakon hale temen tahol lasot dadi bersih apa kulubuna sampai api kita tersik pintu ngonya kita ini gitu butuh dikenal teman diwajo waya rabbi bil ikhlasi kholis kulubana itu tunggu paling top minasyirki wal isyani hakon taholasot kita rengeng-rengeng timbangan yang nganggur itu tunggu mandi kayak ini ini persani Quran hadis ini beling-beling mau coi kimpu ilang belingnya manutai sampai nalang zamai kuna tepi man ala zikri hadal bet yang atasi zikir ikilah bet wong sing gak leren-leren mau coi bet iku pingkiro arba amarotin patang ambalan akibat kuli sholatin sa'usi saben-saben sholat benmari sholat mau coi pengpapat bet iku soro moko dadi man iku min ahli sholah wong kang apik kelakuane wong ahli kebagusan wong sing apik kelakuane sing beling-beling moco iki ben mari sholat ping papat ping papat waras nakali wal falah lan kabejan wong sing apes-apes diwaca ben mari sholat bet iku ping papat malah dadi wong bejo wa balaho lan tumeka sapa man kut batal aulia yang tingkatan yang poro wali-wali sampai sudah tadi wali nih Gusti Allah moko moco patang bet benari sholat wal arifin awak makrifat iki ya, sing makrifat penting malah iso pinter-pinter wafi hadal bet yang dalam ikilah bet sirru surat ikhlas terahasiannya surat ikhlas ini kandungannya surat kul huwa lawakan persan asyarif akang mulio paman utai siapa no koro aku mau cuman hu ing surat ikhlas hu keliru orang mau cuman hu ing bednya adal bed pasatai surat ikhlas wong gel mau cuman bed iku mau karo surat ikhlas karo-karo nih lo ping sewuluru gak pada suwe mari mau coba bisa surat ikhlas mau coba surat ikhlas ping sewulur itu dungu itu cara Jawa ini alam tohara dengar keadaan suci gak ngentut gak ngising ya yang diwudu bagaimana tohara dibadanin saupin suci pakaiannya wabadan awae awae suci pakaiannya suci wabadan panggungan ya suci fikulilalain dalam saben-saben dalu yang dalu min salah silahnya saya telung dalu ya diwoco itu mau moco nih bakda saumin naharia sause poso awane salah silahnya awan poso telung dino manriado di satane riado latihan atamah kang sempurno joko nafsune angkul di ruhin semangan sekape kewan kang ana nyawane aja mangan nyawa lho ja mangan iwak gak oleh pitik wedhus gak oleh ninggalo panganan sing ana nyawane termasuk terasi terasi iku toko petis iku toko nggone iwak dipresir ya mateni iwak pirang-pirang dadi terasi jahat sama terasi mung mateni iwak pirang dipuangan lho nyawa pirang-pirang sama empok
dadi terasi. Wa ma kharaja lan kewan-kewan kharaja kang metuman min ruhin sangga nyawa iku ma kharapen ruh apa terasi, petis, kewan apa kewan panganan sing asale teko benda hidup male mati. Ma kharaja min ruhin. Ibtida'uha yauma sholat. Ibtida'uha utawi kawitane salah sulayalin. Ibtida'uha yauma sholat sak dina Selasa posone dina Selasa Rebo Kamis. Wakor amo cuman ba'da sause salah sulayalin. Wis telung dina malam Jumae posone Selasa Rebo Kamis. Ditutup maca ad-da'watain doa at-fatihah kang bakal teko ping 40 sisi maraton ping 40 sisi ambalan dungane iki nguri iya paya taman anika nyempurna sopong kira atane mojone filai latisai dalam malam ketiga ini wis malam ketiga wong mojone sampai malam ketiga apa malam Jumat langsung malam Ahad. Duh, kok gak ya? Waya utai Lailatul Salisai ko ya umul Jum'ah dina Jum'ah Lailatul Jum'ah ini selalu malam Selasa buah Kamis malam Jum'ah Pramoca ini mulai malam Selasa malam Jum'ah terakhir ya itu belum lebu alih atas iman khodamu Yesus ya apa khadam ini kira surwa ono khadam cuwedi ngatok sampean nalikannya malam Jum'ah kenal disik jenenge hadame mas mutai arane hadam Abdul Wahid wa jeneng belum kang Abdul Wahid teko monggo monggo wayu salima uluk salam sopa Abdul Wahid alaih ngatasi man salam uluk salam assalamualaikum bersama saya ruda alaih salam jawab ono man alaih ngatasi Abdul Wahid assalamualaikum jawab yo waalaikumsalam wayu azim lan ngegungno sapa man dhewe Abdul Wahid dimulyakno dihormati waina saat temen Abdul Wahid malakun malaikat azimun kang atu malaikat nyepo dadi wong malakun azimu jali lupa dengan agung derajati azimu sya'an kang oparaneku agung tingkai ini kamu yakdi lahu jami'ah bahkan mekani sopo Abdul Wahid ya. Lahu maring man jami'ah maik kabayin barang yakdu bukan nyupre manu ing man jalu opo sama ring mulai kat Abdul Wahid bakal diparingi maik lahu mindu sama Abdul Wahid ya. Wes wabuhuruhu utang kang den obong pedupane pedupane man sing diajawin menyang Jawa menyang Jawa maluban zakar luban yo harus nama satu menyang luban zakar kang ana cara jawane wa hadhi sifatut wa hadhi utang kelas sifat sifat dakwah sifat ndonga iki modele ndonga sampean pilih lho jangan iki ojo kabeh dipraktekno di sing cocok sawan pilihi go siji bocah siji donga sing diwaca la iki kumpulane donga macam-macam sawan pilihi sing cocok sampean waca iki lah gampangane aku lu ngucap sapa sira bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ahad lawan nyebut asmane Allah Al-Wahid kang siji Gusti Allah yang satu Al-Ahad kang ijen Al-Fard podo maknane ya Fard ini ke ijen As-Somad ini coro Jawa ini gak ono ya jadi sasaran radio persada sasarane radio sa Indonesia Somad sasarane kabeh ndonga ring Gusti Allah Allahu Somad Gusti Allah sasarane kabeh wong ndonga ibadah sasarane ring Allahu Somad
alladzi rafa'a kang ngangkat sapa Allah as-samawati ing pira-pira langit dilapis-lapis-lapis biwira amrin tanpa cagak modele kaya apa Gusti Allah sing nata waja'ala lan dadi anu al ardo ing bumi singgi bumi Gusti Allah sugih nandur jagung nandur menyok waja'ala al ardo minha mihadan hale dadi lemek sama ngadek no bumi lemek wakola kolan dadi no sopa Allah al holko ing makhluk yuk sampean kabeh iki wa aksahum ada dalam ngitung-ngitung sopa Allah hum ing khalku wa aksahum ada dalam pirob ing itungan-itungani wa mindum laniku setengah saking khalku diantara makhluk nok dunya iki arwahun tapi berapa ruh-ruh benda-benda hidup namanya ruh mulai semut sampai gajah wanufuran jiwa-jiwa nafsu-nafsu wa asadara awak-awak ono jasmani, ono ruhani, ono nafsu holakun dati ono sopo Allah dati ono hum ing holku ikut roti iklan kekuasaan yang Allah ikut wah takut roh gak pengen gak mungkin dah ikut wah ya panutannya sing temen ikut roti wah ini diganti roh ya gak matu akal kali ikut roti iklan kemampuannya Gusti Allah ikut wah ya iso tapi kok gak penak wa amadahum bihikmati wa amadah lan noto sapa Allah hum ing khalku to arwahe kene hum ing khalku mau bihikmati kelawan kebijaksanaan yang Gusti Allah si toto kabeh ana semut sampe gajah ana ula napa kok rapi dadakane bahwa teh Gusti Allah iku rebu kulisein pengerane segala sesuatu iki Gusti Allah azam maha agung man sapa wong ya khofu kang wedi mandu ing Allah bakal mulya azam agung ya mulya padha bae wong sing wedi ring Gusti Allah wah wayarju hulan arep-arep mandu ing Allah gawate katok arep-arep marang Allah wayaksit lan maju mandu ing Allah nuju ring Allah saman kabeh iki wis titik ajibu nyembadanono sira kabeh nyembadano yang manuto nuruto kerja sapa sing diperintahno nyembadani ya khudamah kulu ala ade biar perhadami kulu ala ahad hadam malaikat yang ditugas no joko kulu ala ahad punya hadam gak karuan ake ini sama ditoto hadami kulu ala ahad jadi wong sing toto kerumunnya api kabe mau bi izadilah demi keagungan yang Allah demi keagungan yang Allah al-wahid kang siji al-ahad kang ijen al-fardi as-somat sasane maknane padha wae ya fardun ya ijin wae as-somat kang den tuju dadi sasaran nek dituju ya kene Gusti Allah dadi sasaran segalanya dituju segalanya alladzi lam yalid kang ora nglairno sapa Allah walam yulad kang den lairno sapa Allah Gusti Allah anak jare wong Kristen ngomong Gusti Allah sih Nabi Isa sih anak itu Gusti Allah anak Tuhan salah soal jongono pelecehan terkapek lego Gusti Allah dia anak Nabi Isa ono noai nah bujurnya Siti Maria mertuanya siapa
ngono bae. Wis aja ngono wong Kristen ayo Gusti Allah iku lam yalid wa lam yulad wis mbuh kita kudu yakin yo gak duwe anak, gak duwe bapak, yo gak duwe bojo. Sasaran segalanya alon-alon ditoto iku. Mundhak dadi umek gak karuan kaya agama-agama liya. Walam yakun ora ana lha Gusti Allah kufuane madani. Iku madani ahadun sapa wong suci gak ana sing madani Gusti Allah. Uduru. Moto teko sira kabeh hadam-hadam ayo nang teko-teko hadame kula Allah hati. Wala tak jazu aja apes sapa sira kabeh. Aja padha apes. Wala ta'ok mingkum ahadun. Wala ta'khallafun. Mingkum ahad aja nganti nulayani sanga sira kabeh so ahadun wong suwiji aja nganti perselisihan. Undake kere-keran. Isma'u ngrungokno sira kabeh hadam-hadam. Yang tak halal malah persiang kenek malah ngari yo kenek kau nasi ngeri nih ngari. Wati walanto atau sirokape manut manut deh khatami kula lohat. Walan tanta akharu lagi bodomo ojo bodo kari sirokape ojo kamelo rene. Walan tajar rodu lan ojo bodo. Walat walayan tajar rod alaina oreo. Walaya tajarot alaina minkum ahad ojo nganti ngopo cah saiki alaina minkum ahadun jarot ijen ngari ojo nganti wis makna bahasa Indonesia apa ya ketinggalan gak ngunangil ijen alai nama marang kita mingkum setengah sing sira kabeh ahadun sopong suci soane sing ketinggalan lho gak teko rene khatame kula Allah hadi ngumpul kabeh mau bi hakikul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad uhduru teko sira kabeh khatame kula Allah hadi kumpul pihakil maliki demi hake Gusti Allah kang dadi rojo annafil amru annafil kang nembus ini pak nasli ya amru apa perintah malik perintah nembus sampai ring kalangan diso alaikum marang sira kabeh as-sayyid Abdul Wahid hadame pimpinane hadame kula lahat Sayyid Abdul Wahid aluha cepet al ajal ya cepet asae cepet makne padha cepet al ajal aluha asa manane padha haya ayya Allah ayo Sayyid eling-eling Gusti Habibul Muwahhidin kekasih wong kang nyuwijekno marang Allah kabeh hatame kullu ajib nyembatan ono siro ya Abdul Wahid ya kusini Abdul Wahid Bil Wahid Al Ahad Bil Wahid demi ngopo ya Gusti Allah kang anduweni asma Wahidun Gusti Allah kang siji Al Ahad kang siji Wahid ya Gusti Allah demi Gusti Allah sing siji wakun ono siro ono aunan iku mitulungi limareng ingsun alama ing atase barang uri tukang arepa sapa ingsun tak barokallah muga-muga paring barokah sapa Allah fi kamarang sira waalaikalan marang sira wazata muga-muga nambahi ka ing sira ngrambahi wazataka nurun alamir nurono penur ala ndo ing atasin nur pemancar pusate Gusti Allah
wadu'afa lakal ujur lamu genikel-nikel no sopa Allah nikel-nikel sopa Allah lakamar sal ujurin piro-piro ganjaran-ganjaran wis dungo tok itu ngemandi-mandi dipilai dewi ngusin cocok seakai bab-bab dungo mandi toknya